aja ngece bojang kuning agawe pikirku komeng sleret tireng tak sawang tambah manis hebo bunga yen klakon nyanding sirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang handudut hati kepranan ora mendho hatiku tansaya ndatra tak sranan nindang dut sun pikatulute bandha yo pasukan joget yo luar biasa. ora krasa esuk awan nganti wengi himan-himan yen nganti liya kang sayang tak sawang mentlok ning abang kegancangan tak rindik teko kadowan sarwi ngoceh dheweke ngalih pentokan elok kae tak suwun mbok aja ngece bodang kuning agawe pikirku komeng seret tireng tak sawang tambah manis bunga yang takon nyanding siran ora bakal hatiku kekiwang liyan yen si podang handutut hati kepranan ora mendho hatiku tansaya ndatra Matur sembah nuwun Bapak.
bisa keturutan momong putra urip bebarengan aku kedanan rina wengi mung tansah kelingan kedanan prawan ibarate kodhok layuh lintang tak rewangi pati geni pamriye karepen luluh atine ome aku ora bakal rabi mong sliramu prawan sing tak enteni Terima kasih. Matur suwun. Panjenengan para tamu, atmaja pinanganten saripet sampun tumuju wonten ing sasana palenggahan badhe kapel Dialdo. Bergodeng kanggo kalih. Sumangga dumateng panjenenganipun Ibu Pangrias kemparenga dipun pratitisaken adicara foto baken punapa dene foto keluarga. Ing mriki kawula aturaken keluarga saking Malaysia ing mangke saya serahkan untuk keluarga yang dari Malaysia yang mau foto bersama kedua mempelai dan nanti dilanjutkan saking keluarga Parumboto kaitan Mbah Darto Mesu adalah keluarga Mbah Timin sekeluarga Mbah Samijan dalam Mbah Samiyem sekeluarga Mbah Samigem sekeluarga lajeng Mbah Yatmi sekeluarga, Pak Jarno sekeluarga, Pak Rudi, Pak Tarmi, Mbak Yayu, Mbak Tanti, Pak Suprat, lajeng Mbak Bina, lajeng Mas Roni sekeluarga. Ing mangke saparipun keluarga Baken kebareng daya-daya tumuju wonten ing sasana palenggan badhe kepareng kaputu kalian pinanganten. Lajeng panjenenganipun kadang kula anem monggo Mas Haryanto kebarengan foto pinangka kangge kenang-kenangan benjang mulai sampun sepah monggo Mas Haryanto gantosan monggo menika Mbak Yanti kala Mas Haryanto gantosan. Mas juru foto Mas Haryanto biar bersama istrinya dulu. Nggih. Nggih, monggo. Nggih, untuk Bapak Kimin bisa kembali ke tempat duduk matur nuwun. Nggih. Ing mangke kawula sumanggaken dumateng keluarga besar ingkang saking Parumboto ingkang sampun kula sebat setunggal monggo setunggal kula wau kepareng wahanyaketi pinanganten kepareng badhe kapendhet gambaripun ugi mboten kentun panjenenganipun Pak Lurah kalian Bu Lurah panjenenganipun Bu Polo kalian Pak Polo keparenga Bu Ardila. Ngelih jenengi kondangan lho Mas. Ya nek kene meneng mulih paling aku dibualang serandal Bu Polo. Mangke Bu Polo keparenga foto kalian pinanganten kepareng paring donga pangestu mekaten. Monggo setunggal lagu Pak Tri. Nggih dipun lajengaken sinome mau Mas, nyamate mau. Lho Pak Tri arep melis ajar ya.
Tomo spesial kagem keluarga besar yang dari Malaysia. Spesial buat Anda lagu Jawa. Nulat laku tomo turun merape wong tanah Jawi monggo Bu Warni panjenengan rumiyin Bu Warni yang pandu Pak Lurah Bu Warni kalian Pak Gimin wong agung ngeksi bahan seno pati biyen aku dadi manten bojoku roke ra ngono kae iki, Pak. Elok tenan. Olah wong guru tapi kepati hamba siang ratri hamba
Inggih mekaten pripun para tamu, pilanganten sampun kepareng wonten ing sasana bagian kepareng kapendhet gambaripun. Sawetawis para kadang-kadang ingkang sami asung lelipur gumyak cingak pinangka kangge asung dumatengipun para tamu ingkang tansih kepareng lenggah sinaruja. Sawetawis sampun paripurna dongkaping wahyaning mangsa kala adicara bagian wonten sang kalenggahan punika. Wabil khusus untuk keluarga besar yang dari Malaysia, saya ucapkan banyak terima kasih atas doa restunya yang sudah memberikan yang terbaik. Dan hanya doa restu yang terakhir apabila nanti kembali ke Malaysia, semoga selalu mendapat barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selamat dari sini sampai di rumah masing-masing. Mobilih anggen kula nglantaraken pinangka kendali ning adicara wonten ing sang kalenggahan punika tuna tungkap tumpang suh kirang nuju brana wonten ngarsa panjenengan. Estu-estu kawula namung cumadong sih pangapunten ingkang tanpa pami wonten ngarsa panjenenganipun para tamu mirenganipun dhumateng panjenenganipun Mas Haryanto dalah keluarga. Ing pangajab anggenipun kagungan kajat tansah manggih wilujeng widodo rahayu rahayu nirhing saskala. Panutuping atur sugeng lenggah kanthi mardahan panggalih kawula nyuwun pamit kadhalepatipun nyuwun pamunten. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Jadi jika saja nek borlenggih para tamu ingkang dahatekin hormatan. Makaten ati cara panggih sampun paripurna wonten ing ari kalenggahan. Sabida malih saking kula saketeng hanamu saged derek bingah derek mangai bagya. Mugi-mugi panjenenganipun ingkang hamenggugati panjenenganipun Bapak Haryanto sekarang Ibu Yanti Sagutra sakula wangsa
Hagedipun sampun kepareng hada tepireh termaning asepah kanthi sarana pangintas pitulus putrinipun mugi tansah manggi rahayu rahayu wilujeng kalis nir ing sambi kala lan ugi boten kata lumpen kucu dumateng panjenengan ingkang hamanggo gati akhiripun sampun kepareng gelar pahargyan manggo hajat wonten ing ari kelenggahan bibit purwa madya ngantos wusananipun sak mangki mugi tansah manggih rahayu didiji sedanipun lenggih para tamu ingkang dahatekin hormatan sinarengan kawula sakadang baryagung kadang-kadang pamatri budaya ingkang edi luhung seniman seniwati Selika ingkang bijil saking Laladan Sidoharjo kaleres keron ler ingkang dipun pangrasani penyanipun Roko Mas Aira Gilang hari kelenggian kemareng marak ngabian teruswan wonten ngarsanipun panjenengan sami juga tololipur sawetawis kunjuk dumateng penyanipun sedaya para lenggah para tamu kakung miwah putri malih kunjuk dumateng penyanipun ingkang hamenggo gati mugi lumantar tetepengan sak mangke dados Sukorno ing penggalihipun panjenengan sami iji lan ugi ngambali atur kunjuk dumateng panjenipun keluarga Gung Benakaten kakung putri ingkang badhe asung pandonga suci lumantar kapundhut gambaripun sumanggenun setunggal bogo sawiji nyaket dhateng Jerat Mojo pinanganten kekalih asung pandonga suci lumantar kapundhut gambaripun iji kunjuk dumateng panjenengan sajaning para lenggah para tamu ingkang dateng hormatan kinarya miyak laging sepining swasana nyuga tololipur sawetawis saking kula sakadeng pregu kata-kata pametri budaya badhe ngaturaken lelipur mugi lumantar tetepengan sak mangki dados Sukorno ing penggalihipun panjenengan sami yo Allah iyo